Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare. Pripun kabare dinten niki? Mugi-mugi sehat sedanten nggih. Sadurunge kita melampasi sinau basa Jawa, monggo sami-sami dedonga marang Gusti supaya pasinaon dinten niki iso kalampah kanthi lancar. Ayo maos basmalah sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten niki kita bakal sinau basa Jawa ulangan 1. Disimak nggih. Guyub rukun. Guyub yaiku greget utawa semangat tumindak bebarengan. Rukun tegese urip kang selaras lan ngedoi pasulayan utawa ora tukar padu. Minangka anggota masyarakat, kita kudu guyub rukun. Karo keluarga kudu guyub rukun supaya kita kerasan lan ayem ing jero omah. Marang tangga aja seneng tukar padu, kudu tulung tinulung. Guyub rukun ing sekolah, tuladhane yaiku nomor 1 ngajeni lan mitutu marang guru. Napa tegese ngajeni? Ngajeni yaiku menghargai guru. Nomor 2 sinau bebarengan karo kanca, ora ana tukaran. Nomor 3 gotong royong ngresiki lingkungan sekolah. Nah, niki enten paribasan. Rukun agawe santoso, crah agawe bubrah. Tegese yaiku rukun ndadekake kuat, cecongkrahan ndadekake bubrah. Paribasan iki nuduhake yen wong Jawa ora seneng tukar padu jalaran sakabehane perkara bisa dirampungi kanthi musyawarah. Sakniki kelbu pasinaon 1, geguritan. Geguritan yaiku puisi gagrag anyar utawa puisi Jawa modern kang ora kaiket dening paugeran utawa aturan sing gumatuk. Bebas jumlah larik, bebas jumlah podo, lan bebas tembung kang digunakake. Sing penting isine mentes lan pantes. Nalika penulis ngarang teks geguritan, penulis miwiti kanthi netepake tema karangan. Nah, niki sedurunge penulis gawe geguritan, penulis kudune nentokake tema nopo sing kabeh didamel gawe geguritane. Tema duweni mupangat dadi wadahe karangan. Tegese karangan ora oleh metu saka tema atau wadah sing ditetepake. Misale temae agama, nggih isi geguritane kudune agama. Struktur teks geguritan. Tembung. Pilihan tembung uga diarani diksi. Larik. Larik bisa mung wujud satembung, kumpulan tembung, utawa ukara. Pada utawa bait. Kumpulan larik kang tumata kanthi laras. Uni utawa swara. Uni kawangaun saka Purwakanti lan Wirama. Purwakanti tegese tembung kang ana mburi. Wirama tegese endhek dhuwure swara. Swara utawa makna. Isi lan pesen utawa amanat saka geguritan. Dadi geguritan iku enten pesen utawa amanat sing disampaiake oleh penulis. Bab sing kudu digatekake nalika maca geguritan. Olah swara. Kendaling lesan, ngatur napas, pamedoting ukara. Patrap. Sola bawa lan polatan utawa ekspresi kudu selaras karo jiwane geguritan. Nyawiji. Antarane sing maca lan sing ngrungokake kudu nyawiji. Tegese wiwit milih geguritan, tata krama nganti tata busana
Sing maca kudu nggatekake kesenangan utawa kebutuhane sing ngrungokake. Sarana, apa wae sing dukung supaya anggone maca tambah nges. Aku tansah kali esuk bebarengan karo uninge jago turu. Aku atus ing kantoran ora nganggo titik. Sawise rampung tak lapi nganggo anduk. Yo, wayang esuk ngene kadang aku makan sarapan dan ngombe wedang. Nah, niku wau contoh maca geguritan. Sakniki tugase lare-lare yaiku maca geguritan Gusti, ndamel video lan dikirim ke ustazah. Kita akhiri pembelajaran dinten niki maos hamdalah sarang-sarang. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.